Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sahabat Primadona. Hari ini tanggal 9, hari Minggu. Ini mumpung keadaannya mendung guys, aku pengen dolan neng garasi. Ayo guys nonton neng jero garasi Primadona kuwi enek unit apa wae. Ayo guys, nonton-nonton guys. Mumpung lagi suasananya lagi mendung. Wah, unitnya lagi kosong guys. Kosong ora enek unit iki. Kosong. Guys, unitnya do mangkat kabeh iki neng iki mau Putri Jasmine neng Cirebon, The Doctor neng Tawangmangu, eh sing pink kuwi neng Jakarta, terus sing mediume kuwi lagi neng Jogja, guys. Lah iki mau guys. Ayo guys, nonton guys. Iki mau ono unit darurat guys. Iki unite Mister Lento iki, Mister Lento. Lah iki ayo guys tak spill unite Mister Lento guys. Iki cuma nenek unit siji tok iki. Iki tuh iki PMD 007 guys. Iki unite Primadona sing ketujuh. Lah iki lho. Guys iki lho ngenteni duwe Alphard selak ora sida dolan. Lah iki unite Lento ngene iki. Iki mau ceritane ngene guys. Iki mau ceritane esuk mau ono dadakan wong pengen dolan neng Pacitan. Lah iki ger ndelalah kuwi ya ger wong 5. Iki mau mobil iki mau ya wis bar kok Pacitan iki lagi wae mulih guys. Ayo guys tak sepil ke jerone. Mobile nyeni jan nyeni tenan guys. Nyeni ayo guys. Loh guys, oh jerone kaya ngene iki guys. Oh iki kaya iki enek apa guys iki guys jenenge guys. Iki enek hati-hatian iki. Oh iki telepon-teleponan iki. Jan nyemeni. Iki guys. Iki lho enek wis enek bantale. Loh kaya ngene iki jan nyeni tenan guys montore Lento guys. Iki sing nyupire Lento guys. Jos lah iki burine guys lho. Iki enek dispenseri barang guys. Wah, jan nyeni tenan guys. Wah, iki lho, iki enek air panas, air dinginnya guys. Lah iki dinggo kene Mas. Oh, iki enek iso dinggo wong 5 guys. Monggo silakan iki neng kene dengan spek Futura Primadona 007 sing nyupiri Jenderal Lento guys. Sing butuhke wisata, piknik, apa rombongan mancing iso, arep pilihan iso, arep jagong iso, iki unite Mister Lento iki wis full eksekutif. Nah, iki guys, murah meriah iki. Ngono sih ya guys, iki keseruan yang garasi wis kanca-kanca renek kabeh iki aku dhewe. Matur nuwun banget wis mengikuti Primadona Trend ya guys. Ngono sih ya guys, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.